Rambutnya ini disemir. Kayak Yaya Odewe. Iki barang semiran. Iki dadi apa? Semiran barang niki. Aku tok. Aku bawa alam. Iya, lha iki kok padha ae. Ngadep musuh iki aja mbok sembrono. Ora sembrono. Gaul ora. Waspada. Waspada lah. Hei, cik. Aku tak beres. Saya das bil Maman. 500. Baca. Kudusen. Kucingan Gus. Udune piye? Niku ngadepem ya rono. Ngatane musuh. Contone kaya Tantani. Ayo. Wong gawang sanjen kewani maksuh barang aku musuhe. Ya. Mulai iku lho. Niku carane aja barang dhewe blok-blok. Kowe gak ngomong. Ayo, wani wong gawang san maju barang yen wani. Ya. Ora gede. Menggerik. Capceng. Ya. Ora apa. Ya. Iki yang ngono aku ya. Kene iki ya. Ajaib. Ajaib ya. Yo kaya ngono iku mang. Kayak ngono ku Mang ya. Ajaib diasem. Apa iki? Wong-wong dhewe kok loro. Aku ya remuk ah. Loro. Oga. Rasane nyik. Lho. Iki mojok Ora ngajar. iki warli Aja wedi. aja wedi. Aku sewani karo bocah kae. Maju yo. Iya. Iya. Emang menang no. Yo ora iso. Modern arah. Tangi. Pas menang kok. Modern kowe. Enak Kanca orang kurang ajar. Lagine Kancaku dibangane sugih. pancen tak ajab patine. Mergo aku wengis. Mergo aku giting karo kowe kabeh. Kowe kemaki dupeh kowe wong sugih, aku wong melarat. Ning ora wedi karo wong sugih kaya kowe. Apa wedi karo kowe? Sing gedhe kan majune wani. Akeh. Piye? Hop. Sing ditantang dudu kowe. Sapa? Ha. Kowe. Kowe sing maju. Sik. Wong tuwa mesti wong tuwa. Yen wani, kancaku. Ayo, wani kowe. Wani kowe.
Iki ganjel trek kok mbok gawa. Aja gua. Gua malah gua les bento. Bento makal. Sorry, Bro. Bro. Ono pakun ning leket. Goblok. Gua. Siap. Ya. Ora kenal kowe. Iya. Wes. Sapa sing mbok jenenge sapa? Ora gawangsan di wong. Lho. Iki orang-orang jaket kok. Loh, awake mato ngene ya. Masa sih? Sebulane empuk. Nek wani tenan ora? Apa? Hei, piye? Urung Langsung. Oh. Wih, rambutem lah. Piye? Kaya londo ki. Londo. Kaya lucu blas. Asli. Matane wong. Apa? Kayak keteban truk gandeng. Sumpah bila iki. Pada aku. Wah, ngono aja. Lah apa jalan awam semene? Betano. Kene. Apa? Hari 3 dina. Wane. Iki lho. Telung dina merga poso. Prei kowe poso, awam gen rada kuru. Kakean main awam bengok. Kelemon awakmu. Ning ora wani apa ayo. Maju yen wani. Aja ketak kene, ayo. Maju joto sing wani kowe. Joto sing rangkes, joto sing wani. Wah, lho, wedi iki tanganmu. Tenang, wedi. Enean saiki. Salah apa? Sesi dhewe. Mosok Masa ketenangan, masa jatuh sini tenanan, aku kadang tiba-tiba Ini nganggur. padahal jatuh. Mati sisi-sisi. Simbut jotos kok kancane dhewe kudune dijotos kae lho. Aku. Ora apa-apa kata dhewe. Ayo, wani lho. Yen kowe wani karo aku, Yo. aku gak wani. Wani. Gak wani aku. Wani acure kok. Wani rada beran lho. Wani. Akan conjak kita. Apa? Iki jurus apa? Jurus njaluk mati goblok. Mosok jurus kaya tari. Iya. Modal kena di rumah. Biar kowe kena blutruku kowe. Walas. Ngono boyong ngene tok. Mosok ngene. Walas. Irungku tenan iki kok. Jawani kowe. Jawani ora? Walas. Tane Remuk ngene iku dak ngeteni nek ndene wis maaf. Iki ngene. iki remuk ora perkara perang. Apa? Kabuk. Salah sih dia bang kayak conjak.
Hei, cicau. Rasanya melipat berbenang-benang. Jadi, siap ya? Wah. Yen koyo ngono maju sajangka kanthi leganing batinmu, ngakon tak dedeng kulit buangan. Iya. Cukup. Aku perang nganggo atus sing balung kang golek-golek. Tanpa bunuh. Sing tak garepke adu dasekten. Kowe antarane ngaku ngendi sing sekti, ngendi sing kalah, ngendi sing menang. Ngadepi ana ing Palagandaka. Ayo, tentoke. Yen kowe duwe aji Kawijaya. Gumplake kabeh ana ing ngarep. Yo!
Wong Gawangsan. Ya, pancen percaya sekti mawara. Ing sepisane bakal lakon mati sawa tanganku. Kowe kena sesumbar, kena sesungaran. Nanging wong Gawangsan sesawangan kabeh kanca ruangmu padha saling tunjang. Yo kene kowe badan sajuga ngadep lawan aku mawangan. Antaran terus wong Gawangsan bisa manjilmu salah sawijining kewan. Senajan tope bisa manjilmu kewan kang bisa ngalahke aku ning aturan musuh ngalahke kuwi. Nek perlu ke bakal aplikasi ayo sehingga bisa tumpes tapi tanpa jelas. Ya! Kabeh wis padha salang tunjang. Ya kene kemaju ning medan logo Bonggo Bondo ki apa pawitanmu apa mawon? Senajan aku badan sejuga. Aku ora bakal minder yen mau ngadepi Japurang. Ojo Jebul gede prastadanmu. Yen kowe ora mundur kalangkung tak singkirke nang palagan. Yo, ustaz. Yo, ustaz. Ya. Bagus. Sebulan ini tenan wis. Ora mung ngandalke katigaran aku kok kowe ngaji kang kasar. Yen kowe bisa ngembali aku trimo manungkul karo kowe mawon. Ayo, sono. Jane mangku sitokan, kowe mani kono, kowe meleku goblok nukoke. Nek sarane aku iki mangko. Aku wayahe ngalah sing dadi bocah iku beda kabeh. Tunggale sing malih. Ya tunggale goblok. Niku ya siji-siji aplak-koplak. Ya ya. Iku bento sing siji koplak. Ya. Masa ngalah wong siji dadi loro? Les, mali yo, eh. Yo, ora nganti ki tlentak. Sakene.
saiki. Mana sih sama? Iki mang siji mang lo. Alah, Sacandakmu ae goblok. Nek gure peteng goblok. Les, aku coba wae. Bener iki ya. Ayo. Nek suwek gobloke. Bingung ya. Bingung. Wong jiwa nalan ora kowe dhewe sing bisa mangke kok. Aku kok bisa. Masuk. Mantap. Atuh. Atuh. Diawet iki. Kedanceret ra iso. Atuh. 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 Ndendekane ngono iku gara-gara aku nuruti kowe. Nglamar ning omahe Ragawangsa. Bapak kewilangan kemudo. Wis sabar, Pak, sabar. Tak pernah nesu-nesu ngono to, Pak. Ngono ae jare yen mara ora nggawa apa-apa ditampa. Sing ditampa apane? Apane sing ditampa? Wes saiki ngene. Kowe yen arep pengen dibojo ya sak karepmu. Nanging bapak njaluk aja mendut. Boleh, liyane mendut wae le, mengko dilamarno bapak. Aja mendut. Mbok, lan sampean Pak. Kula pun ate sumpah. Kula ora arep omah-omah yen ora karo mendut. Sumpah ing ati kula, Pak. Sekali mendut, tetap mendut, Pak. Alah, kamu ngamuk le. Lho sumpah kok, Mbok. Apa ngono kowe kuwi? Wong sumpah kok ora entuk, Mbok. Omongane campur lebuk. Yen kowe kepengin dibojo mendut, kelakon ning ora nganggo carane wong akeh. Ditenan, Pak. Nganggo carane bapak. Carane bapak pripun? Mendut colong. Lho,
yen jebul atimu mengis, atimu kejem itu. Yo kene kowe tegel nyiksa lawan atiku. Kowe rusak lan rasaku. Tundone besok bakal rusak raga. Aku biyen wis kono. Yen tunggu anake wong larat tempuran hidup janda. Ora pantes kala mentu aku urip bebrayan langku. Yen koyo ngene iki aku njur kelingan. Aku kelingan kelawan lagune Maggie Jet. Daripada sakit hati lebih baik sakit gigi. Iki gara-gara kowe. Aku tresno lan sampean. Jeroku sing kok karepake barang aku. Tresno? Kakang. Jebule tresnanmu mung semu. Kowe perintalan aku supaya nglamar. Tak turuti. Bapak temekon ning omahmu. Apa untuk-untukan? Bapak Dindomono. Bapak Dino lan wong tuamu. Apa kok ngono kuwi jenenge rasa tresno? Ya kene kowe meneng lan meneng. Tanpa sekecap kowe mbelani lan aku. Aku ki bapak kakang. Sing omah-omah ki bapakmu apa kowe? Surkutune aku kepiye kakang kemudian. Ana dalan. Nek pancen kowe sih seneng lan kemudian. Oh kakang. Sida nggonmu omah Makarar. Dalane mung siji. Minggat saka omah kene. Ngalake bapak lan sibuk kakang. Nang minggat. Lah wong ngajak minggat kowe iki aku ora nggon ninggatan arek. Ya wis aku manut aku gelem kakang. Kowe gelem tenan? Aku gelem. Kowe gelem minggat tenan? Su kakang. Sik karek ngenteni ronggon tok iki. Ning Jomblang apa ning gone pucuk gunung? Gunung Tompe. Nang endi wae aku manut sampeyan. Kowe manut? Ketenangan Nek bapak. kowe manut, saiki kowe anut aku. Ninggalke omah Ragawangsan. Urip barengan lan aku. Oh, ayo. Wes, Kakang. ayo. Ayo kakang. Ayo tak iku mangan sing kira sing lagone masak wis mateng. Ndut. Loh. Mendut. Mendut. Hani. Nek njaluk kelon ngenteni anak wis turu. Lihat sampean iki. Kene lho sampean. Oh, sik wis aku tak ngopeni sawah. Pani, kok bisa tak kandhani kene lho, Pani. Ana kok gugu ngene iki ana. Sampean iki gerang diaplok. Yen ngomong sampean ki durung ngerti. Mendut, Pakne. Angger ning jero sentong. Lawange mbok cengkal sing gedhe ora iso metu-metu. Ben nek ora gelem mangan ya wis. Sing kandha ki sapa? Mendut minggat, Pakne. Piye? Mendut minggat. Kelangan anak. Guru-guru sampean iku, Pakne. Lho wong anak lunga kok malah nyukurno aku. Dadi ana saka coba nalika semono yen sampean iki lila mendut dipek kemudur ana kedadian kaya ngene. Seneng kowe dibantu melarat ya. Sampean ki rak sugih nek mati apa nggo urut. Cangkemem. Pakne, iki piye kelangan anak? Terus piye ngene iki, Pakne? Cetha nek aku iki arep dijajal karo wong. Dianggep nek Ragawangsa iki rawani wong kok piye? Cetha iki. Wis meneng ae kowe. Kowe wong wedok meneng ae aja melu-melu. Duh, lha kok meneng ae sampean iki arep apa, Pakne? Loh, Pakne. Kok malah kok gawake pendhong aku ki arep apane, Pakne? Kowe iki siram gedhi utek kemok siti. Loh, Kene lah sampean kok nggo pendhong semono gedene? rumangsamu aku arep mentuki kowe. Lah terus? Tak keloni enak kok tak pentungi lah. Dadi ora aku. Sampean arep pendhong sapa? Aja melu-melu nek kecipratan kita tak golekane pentungi. Uri
Wong Juanalan urung tan lunga digoleki bapakku. Lah terus? Supaya aman. Kowe lan aku ayo bebarengan ninggalke desa Ragawangsan ya Juanalan ben aman. Ngono kan. Lho iya. Ya wis Ora ngono ora aman. Nangis yo sing banter. Sing banter lek nangis dadi. Sampeyan pertolong tapi ini kakang kemuda, Pak. Ya kena pelete. Jajal aku. Kowe digo minggat karo kemuda. Apa kelakone kowe melu kemuda iso nyukupi kowe? Kula seneng kakang kemuda. Seneng yo seneng ning deleng-deleng. Nek kowe seneng kemuda bapak ora cocok. Nek kowe seneng calanang, sok tak golekno calanang sing barek. Anae wong sugih ben urip kepenak. Ayo mulih. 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 Betul. Betul. Anae wong edan. Kandhani malam mlayu. Mendot. Mendot. Kene ya kemudian ning ndi? Kemuda kini Bapak mati, Pak. Meneng sik. Kemuda urung mati mbokmu. Tenan, Pak Ne. Nyawane isih sithik iki. Saya kedute ku. Isih ana kedute. Tambah dia, Pak Ne. Tumbak guntur geni korene. Aku mulai. Cepet. Saiki. Yalah cecek sisan kowe. Jaga kedan. Aja mati aja. Iki lho Pak Ne, aku wis teko Pak Ne. Korene. Minggir kowe. Minggir dong. Kowe minggir. Iya aku tak minggir Pak Ne. Tak tambahane nganggo Kiai Guntur Geni. Kowe meneng ae aja omong ndak ora mati. Kiai Guntur Geni. Nyawane anakku balekno. Urip yo nyong. Tangi Alek. Bener kandhane bapakmu le lontong enak kok oleh kowe malah mati lah Lek. Kowe tangi gene, kowe tangi ku tangi. Omong ae kowe. Kowe mang takon ngopo? Meneng. Takon meneng tambane ben mandi. Iya. Malah omong ae ngene iki marai ora mandi. Golekne Pak Ne bentang Mariana. Iso meneng ta ora? Iya aku tak meneng. Wondo milambem kok Tulis meneng. Urip dong. Eling bapak ya dong. Urip dong. Kowe
nek mati terus aku sok melu sapa lele. Tak jane mangan kerupuk mati tenan lele. Alah. Omong ae. Gede iki piye? Piye? Kamu masa situ mati tenan, Pak. Anak kita aku ninggal bapak lah, Dok. Pak Nek, kita piye iki? Loh. Aku eling mbokmu. Tambane ora neko-neko iki. Tambane apa? Nganggo tombok kuno. Ana piye, Pak Nek? Aku tau dikandani mbah nek jaman aku isih cilik. Iya. Nah, ana cah semapo, Cung, tambane gampang. Apa iku? Raup pidalane. Raup pidalane iki lho. Iki Pak Nek. Rogono ora ono kadang kok. Gagenan aku. Iki. Alah gagenan. Wis dadi raup lah. Alah. Ngene Pak Nek. Takok terus tak jejeg sisan niku. Yo Pak Nek. Gagenan. Tombo iku alah. Nek. Rondo. Ngrogo ngono ora tenanan kok. Ngrogo ngono iki gak tenanan ben mati. Wes. Nggih. Ngrogo ngono ora tenanan kok. Kok kon mandi ku langsung. Ngrogo ngono ora tenanan. Alah katut kabeh. Aku yo kono kok. Tidak. Ya Pak Nek yo. Oh, mandi ta ora? Betul. Betul kan yo. Dak. Dek. Tambane merasuk. Kan? Mentut. Iku lho tumbae. Iya. Lali. Ono. Bapak, Simbok, Iya. kowe mentut, mentut. Dage. Ayo canom ae aku mangkel ae aku. Iki mau napa to, Pak? Ono apa? Jantunge bapakme pedhot. Perkara ameh kelangan kowe. Dut, Ulangan aku Pak piye to? Nek. sing roh kowe. Kok nganti anakku lanang gemletang ing mau perkarane piye? Karepe kula kalih Kakang Kemudu aja minggat, Pak Le. Ancen sing ngajani aku. Nggih. Tenan lho, Bu. Ning tekon dalan pun ditinggal bapak Kang Buri. Kakang Kemudu dikeproceng le terus mati niki wau, Pak Le. Dadi sing ngepro iki mau bapak. Nggih. Rogawangsa. Nggih, Pak Le. Toh, Pripun, Pak? Niki aduh konangan lho, mbok Pak. colong aja balekno. Gorono, Lho niki Bapak sing tanggung jawab, sing perintah Bapak lho. nak wong tuane ngamuk iki lho ndasku totoane. Coba nek ngono semelu aku, Ndut. Anak lanang ta ora? Ini. Oh, anak. Dadenan. Piye niki, Pak Le? Dadenan terusno. Lho bojone wong kok digasangi ngene. Daganane. Tak garisi rikede. Liwat tetep bris. Ketemper kok kuburan ndi kowe iki mau. Kowe iki edan ta waras. Ngono apa? Bocah diulang kelakuan sing apik. Iki urung mestine dadi bocah apik. Lu ngulang anak kok kurang ajar. Lawo. Nolong anakku. Kemudian nyolong mendut. Iya, Ngene ku elek. elak. Ngene ku salah. Cetha salah. Ora iso. Ngene iki ra wong edan. Ora iso. Salahe sing dicolong gelem. Sing kono sapa? Kowe dicolong gak gelem manduk. Nggih, Pak Le. Ta ora. Anak-anak wedok gatel lan mbok piye. Ngerti yo iku lho nek kowe wis wani lanangan. Kene tak wok. Wong tuwa
Ini kira mirang-mirang wong tua piye nek roh kanggo teparo. Arep la apa sajane nek perempal-perempul. Perkara anak. Gini, diwangi pedhot gulune iki anak. Padha ae, cethone ku arep jajal aku. Upamane aku ora kuat makani anakku. Ora jantok ning omahmu. Anakku lanang tak rumati dhewe. Ate mung kepru-kepruan. Iki lho pakane. Kowe ora trimo. Musuhe padha ae gawa. Wong ora ninggal aku setakir kok geger wani wong rasane. Gawa. Lho kalungku gawa nek dioyok. Walu ora emas kok melep. Ate emas ate ora kanggo nggo dhewe. Sajane kowe aja lali. Iki kejadiane tetep gelut. Ora aku gelut karo Jiwana. Kasesel kentekan napas. Kowe aja lali. Jelali apa, Pak? Nek nganti aku semaput. Semaput lan. Anut tambah aku anggite. Aku semaput langgir mambu. Ya. Guyu nek kowe. Nah sampeyan tak kon semaput telah. Cangkem. Tak golek nek. Aja lali. Ngarep apa? Sajane. Lho. Wih, pamer jurus kowe karo aku. Kowe pamer jurus karo aku. Jurus apa ngene? Iki jenenge jurus harimau. Wih, macan kena cengkeram cakaran macan rayem teter. Wah, ngaur medeni. Hati lho, Pak. Ora gumun wong raga wangsan padone. Lah iku jurus apa? Iki jurus banguk. Wih, jurus banguk. Iso gantol wong iki. Ora gantol guru pedhot. Wih. Oh. Lah iku jurus apa? Jurusan gabos. Sosok. Kowe kok pamer jurus karo aku. Kocak kowe. Jurusmu iki jurus lokal. Jurus lokal. Nyek wong lokal. Nek mula bocah pesilatan. Tau teko ndi kowe? Jurus apa iki? Jawa Baratan le. Tau rono ta piye? Cimahi. Mete. Jurus apa iki? Dikampek. Sing tau banjiran nek mben iki. Jalan tol iki, Pak. Ngilangno nyawa iki. Iki jurus kethek kaliren. Jurus apa jurus? Cilubang. Maju tak takar ayem kowe. Wono komplawane tanganku. Siram pecah takon dosa omongan kowe. Omongan berlepo piye kok suwe tak. Cadak. Ayo. Kemudian kowe. Jaluk pedhot ta piye? Kelimpe cah iki. Yo, mati aku. Biar ilang aleh ning ndi mangcah.
Apane sing ilang, Pak? Ngalane endi iki, Mang? Sing ilang apa, Pak? Lho ndelik ning guri. Iya. Balik wis. Bajingan kowe. Wah, ya bejo kowe, Mbok Ning. Kok bejaku piye, Pak Ning? Iki sok ora kena nggo apa-apa. Jiwana! Ben perkara iki ora dadi rame. Ora ana korban. Wong Jiwanalan lan wong Ragawangsa. Mendut balekno karo aku. Mendut mbok jaluk. Iya. Wis dicolong kemudo. Manggone ning Jiwanalan. Karepmu kowe njaluk mendut kena. Nek aku duwe sayembara. Wih. Sayembara piye? Yen kowe kuat nadai tumbak Kiai Kundur Geni. Kowe mulih mendut. Cetha. Nek kowe tuwa-tuwa saya edan, saya keringgo gendeng. Kene. Mendut iki anake sapa? Anam. Lumrahe nek mendut iki anakku. Sing sayembara iki ra aku, lho kok kowe ora peduli ngono. Wah, semane. Wani. Ya. Nek kowe nganakno sayembara. Tak sakui. Lakno dadamu. Aku pengen roh tetere wong Gawangsan. Atose sepiro kulite timbang anakku dadi bojone anakmu kemuda luwung aku jengkelang dadi batang ora ana omong mandine ora omonge dhewe ajati ancen ayo tampakno aku tumbakmu Kundur Geni regane ati oh minggir kowe Iya, Pak. iki wanita ora kok mundur-mundur kaya bongkang. Ayo maju nak kowe wong lanang. Aja miring lakno dadamu. Iki lho Kiai Kundur Geni. Niki malah dadekke perkara, Pak. Niki Ken. gede. Gede piye? Sampeyan dihukum, Pak, mateni wong. Wong kon ning hukuman ya wis. Ning lega atiku. Doktore gawe loro ati. Pati sisih iki delone bedhog ngam. Apa wae? Niku kejana foto. Ayo sore. Ono. Yai sakit mati, Pak. Kowe lho. Iku kanjane pati. Aku krungu panjriting menungso. Bareng tak pelingke duing swara ana ing tengeng ora-ora. Tapel wates Jiwanalan lan Gawangsa. Ana kedadian apa Jiwanalan? Ragawangsa. Pejalah. Ragawangsa mati. Nggih. Yono lho. Patine Ragawangsa jebul. Jur sapa sing mateni Ragawangsa? Kula Kanjeng. Kowe. Nggih, Apa kowe bisa nggih urip? boten Yo kene gawe pepati. mun kadung. Sing dadi dipati ing Kadipaten Pesantren iki kowe apa aku? Nandalem. Yo kene kowe nglangkai pangarsaku. Cep. Oh. Sikil luput. Wis wani gawe pepati. Mula saka iku Jiwanala. Sesuk-esuk tabuh 8 tak hukum gantung kowe. Waduh. Kula nyuwun pangendheng-endheng Kanjeng Wasis. Kula tasih kepengin gesang Kanjeng. Wijaya ngapura. Nuwun inggih. Aku saljine pengayoman. Dipaling rem aku lan kawula. Yo,
wal saka Widana gantung. Nanging panjenengan kudu pamundhut lan kowe. Menapa Kanjeng? Aku mundhut uripe Ragawangsa. Lah dalah. Gesangipun Ragawangsa. Iya. Nggih. Sendika dawuh. Nanging yen aku urip takon dosa ora mung kowe sing Nuwun tambahing pangestu Kanjeng. Iya. Menawi kumang adate mlebu umat meneh. Kiai Gundul Geni alamun ditambake menungso kadang katon mati yen durung dikersakake karo sing kuwasa menawa diangklungi landheane bakal bisa urip meneh kaya ngono dawuh pangandikaning guru. Iki apa dalan metune nyawa? Balik. Ayo, keluar. Nemu kabejian. Nyatane Ragawangsa bisa urip meneh. Mula wal saka Widana. Aku takon lan kowe jawab. Apa sebab usababe kowe mateni si Ragawangsa? Perkarane namung anak Kanjeng. Anak kowe di anak ndi? Kula gadhe anak lanang. Jenenge sapa? Joko Kemuda. Seneng kali anak Ragawangsa. Ndi anake ngendi? Ning ngono jenenge Rara Mendut. Wis senenge. Bocah padha senenge. Karep kula nggih kula tata. Iya ya. Kula tebung apik-apik kula lamar. Kuwi iya ya. Lho kok mboten tok. Kuwi jenenge wong tuwa tanggung jawab. Nggih. Anak padha senenge mbok didaya nglamar. Sing ngono wong sing mboten tok. Ragawangsa. Dawuh. Ature Jiwanala, anak Mendut seneng Kemuda semono uga tiba kesebaline. Iki wong tuwa tanggung jawab lamar. Ya gene pangalamare ora ketampa. Ngantos boten kula tampa. Iya ya. Sebab Jiwanala tiyang para biangane. Cukup. Ora makoni gatel kuping. Kowe kuwi adupanan sapa? Kanjenge Pak. Ya gene terngajeng lan aku. Nggih. Jiwanala tiyang mlarat. Kula kuwatir. Iya ya. Nek dados besan kula mergo kula niki sugih mesti nguluri donya kula. Kaya ngono, pancatamu kuwi. Nggih. Saiki angen-angen ing atimu kepengin duwe mantu sing piye? Kula kepengin duwe mantu sing sugih bener gedar, bandane kathah sami kalih kula. Timbang derajatmu. Nggih. Yen kasembadan kowe bisa ngrasake kepiye? Urip ingkang mulya. Anak kula ketunggon bondo donya. Benten kalih dadi mantune kere. Iya ta ora? Kowe mplak. Yen kasembadan kowe di mantu sugih, duwe pisan sugih, kowe bisa ngrasake kamulyan. Nggih. Nanging tiba kosok baline Ragawangsa. Kok ngaten? Kowe mulya ning durung kinaruan anak Mendut ki mulya. Awit dudu pilihane kakung sing ditresani lan Mendut. Kuwi pilihane wong tuwa. Iki tegese kowe njirit marang kamardikane anak Mendut, ngerti? Pokoke ngangge alasan menapa kemawon kula tetep boten aneh wong sugih. Oh ngono. Nggih. Iya. Sabanjure kepiye Jono? Kula gawe apik kok digawe elek, nggih ya. Iya ya. Kula ki melok elek. Mulai kepiye? Karuan. Piye? Anak kula ajani elek. Konyolong Mendut. Dicolong tenan. Mendut pun dipetho anak kula. Piyambake kok goleki arep njaluk. Iya ya. Kula mboten oleh. Yen
Weger nganti pupundone kula sayembara. Sayembaremu apa, Jun? Menawi raga wangsa kawa nadhahi tumbak Kiai Guntur Geni, monggo lar beto wangsul mendut. Melepuk wani tenan. Iya. Kula tamari Kiai Guntur Geni. Jengkelang niku wae. Wah, semana iku. Dadi dheweke jebabah demen lemah iki karo nampu sayembaramu. Nggih. Apa sayembaramu mligi raga wangsa? Pun wong kebacut mawon sisan damel sayembara menika mboten mligi kangge raga wangsa. Iya. Sinten mawon ingkang kuwawi nadhahi Kiai Guntur Geni kukupane mboyong mendut. Kaya ngono. Yen kaya ngono sing mupu sayembaramu ora mung raga wangsa. Aku mupu sayembaramu, Jun. Lho. Kanjeng Wasis. Mugia nandhalem persona njabel pangandika. Lho kene kaya ngono. Kula wedi kecalan sesembahan. Sebabe apa, Jun? Kiai Guntur Geni menika tumbak ingkang ampuh Kanjeng. Kuwi to. Menika ampuh Kanjeng. Iya. Jiwanala. Sapa to sing ora weruh? Kampuhane tumbak Guntur Geni. Iki mbiyen kagungane Lodang Datuk Paguron ing Pulau Seprapat. Hadipati Patak Warak Mandalika jebol waduhe karana tumbak Guntur Geni. Maling Kopo Bupati ing Buntar jebabah depan lemah Sirna depan Bantala iki karana tumbak Guntur Geni. Nanging Wasih Jayakusuma aja kepadake Bupati Patak Warak. Bupati Maling Kopo aja kepadake Hadipati Pati pesantren. Mula saka kuwi aku sayembaramu, Jono. Estu Kanjeng. Lho gini ora? Monggo kula aturi sumadya. Nuwun pangapunten Ya. Sumadep lan mantep. Dikit tekadmu aja mandek manguh. ingkang ngersakaken panjenengan lho. Iya. Pun sewu. Ambalan meneh. Mbok menawa kowe semandek manguh. Pamakke. Yen kurang terima jojoke kang ada. Pisan meneh. Pisan meneh. Tamake. Nggih. Aja wedi yen aku mati cara tumbak bener. Nandalem Kanjenge Wasis kowe nadhahi Kiai Guntur Geni ateges panjenengan ingkang mupu sayembara kula mila saking menika Kanjeng Ya. sayembara rampung dinten menika. Dumateng dika Kakang Pati Penjaringan. Dawuh katimbalan. Mendut tumbak Guntur Geni dika benteng pari nggih. Mergo kabeh wis dadi sayembaraning Bapak. Sumpah. Dirdaya kekuatan apa kanggo mampun kersane Kanjeng Pangwas Jurus. Kaekeng darbe panguwasa Pati. Aku
namung kamu. Ora ketango. Aku tresno lan kowe uga tresno marang aku. Nek aku kali pangmoso, aku kalah pangmoso. Kok menawa wis nempuh ujaring pocapan. Yen to tresno kuwi durung mesti adar kowe. Nanging semono ora ketango kowe bakal kaboyongi parah. Tresnan ora bakal mati. Tresnan ora bakal mati marang kowe. Kakang Kemuda. Kop. Dut. Ayo. Pelok ke pati. Ayo, Dut. Kakang. Ayo. Ayo, Dut. Ayo. Yen kowe nekat padha karo kendhat kowe. Padha karo kendhat kowe Kemuda. Aja Sing salah iki Bapak. Sing salah Bapak. Mulai Bapak boten nganakke sayembara. Langka menawi to kula pisalan mendut. Gara-gara Bapak nganakke sayembara teman aku pisalan mendut. Sing salah perkara iki Bapak. Sing salah sampeyan, Pak. Iya. Yen kowe nyalahno bapak monggo Kemuda. Pancene wong tuwa iku nggone salah kok, Ger. Saya wong tuwa kaya bapak. Mergo bapak wong tuwa melarat. Upamane bapak sugih ya bapak gak salah, Dok. Monggo yen kowe arep nyalahno bapak. Nanging upamane bapak salah. Lan iku apa? Kelakuan ngono kok mbok gawa nganti tuwa kowe. Ya wong ora duwe rasa kowe. Kowe gleleng. Gembelo diasem kowe. Ya anak wedok siji ayu diboyong kanjenge pati. Ora ngrasakno rasane wong. Aku iki lho. Anakku lanang siji padha tresno nang nganti anakku mati kendhat. Aku kelangan anak iki gara-gara kowe. Gara-gara kowe mlebu kedonyan semugih. Kakek omong nang ngene iki, anak-anake dhewe kok ngamuk wong. Wong mlebu ora ana warase. Sangat. Diumbar-umbarno ame mencet pundak jejeg cengah. Jiwana. Apa? Dadi kowe ndek penganggep nek aku wong sing kedonyan. Lah iya ta ora? Aku wong sing edan bondo, nyatane ya. Mergo kowe durung ngerti. Apa? Durung ngerti keng satenane. Apa? Satenane mendut iki dudu anakku dhewe Jiwanara. Anake sapa tak dicek rayem piye kowe? Anake sapa? Ancen mendut wong akeh ngarani kaya anak. Bojoku iki tenane ra iso duwe anak. Cara sapi bojoku majel. Ora mokon gawekno aku. Cangkemem. Mangkel ae aku. Omongane ngloro ati. Mendut nalika isih punang jabang. Iki paringane Kanjeng Panembahan Senopati Ngaloga Mataram. Mergo ngerti nek aku ora duwe anak. Ragawangsa iki lho kowe tak wenehi anak wedok jenenge Mendut. Nanging wanti-wantiku karo kowe.
mendut iki besok nek gedhe aja nganti entuk. Dipek Joko utawa calanan sing seneng karo mendut. Merga gedhene mendut tak kersakno mlebu minangka dadi garwa selir utawa garwa ampil. Delalah mendut dicolong anakmu. Kowe nganakno sayembara. Merga kowe digul-gulan tumbak guntur geni rumangsamu. Kowe nganakno sayembara nek ora ana sing iso mupu sayembaramu. Delalah Kanjenge Wasis mireng. Sayembaramu dipupu Kanjenge Wasis kok tambani tumbak guntur geni Ratu Mama saiki mendut diboyong ning pati. Iki sing cilaka. Lah apa nek aja mbok enteni. Ora nek meden-medeni wong kowe. Ora medeni. Dene mendut diboyong ning pati. Nek Kanjeng Panembahan mireng, pati tetep geger. Jebule kowe iki nek ana wong sugih, jrengki, srei, dahpen, kemeren. Nek nganti pati geger upama kowe mati, wong kowe melarat ora ninggal bondo donya. Lah aku bandhaku akeh nek dienggo rayan wong nek geger. Wah, semane. Ngono iku dak omong jam dik sore mang kowe. Nek tak omongno jak sore mau ketoprak era teko iki. Kowe iki ketua kok goblok. Yo ngene. Dirembuk sing apik ah. Dirembuk sing apik. Perkara iki ra iso dirembuk. Iki wis kinodrat, wis kinaris. Nek kowe ora percaya, aja lunga ke desa Jiwanalan. Ben ngerti gegere pati kalamun Kanjenge Panembahan mireng. Mbokne. Kowe karo aku do lunga. Dhuwit sing lekku nggawa jipoko bang mau. Yo dienggo seneng-seneng. Kowe karo aku minggat ning Sumatera tuku mesin do dompeng. Ya. Kowe dadi mama dompeng. Wong kok kowe modal wis ben. Sohong. Iki cetha yen mendut ora jodoh. Yen ora ana garis jodoh mbok oyak ora arep ketemu. Merga jodoh mono ibarat pesti. Mula aku njaluk ya, Cung. Sing legawa, sing ikhlas. Ya, Tembung ikhlas iki pancen gampang dicap. Ning angel nggen kula nglakoni. Mendut menika pelangane urip kula. Mongko sakniki kula kesalahan mendut. Sami kemawon badhe ngrusak klenak ati kula. Teman saged ngrusak raga kula. Iya. Napa seneng yen tono wong tuwa nyawang anak kan kaya ngono. Ngono ya bener. Anjene jeneng seneng mono larang regane. Ning warung ning pasar ora ana wong adol. Ya. Kemudian, yen kowe mung kepengin nuruti ati ngoyak mendut, monggo saiki mendut mapaning pati. Menawa ana tumuse omongane raga wangsa, Kanjenge Mataram pireng ora wurung pati geger rebutan mendut. Iso-iso mendut kaboyong ing Mataram ing tembe. Yen kowe ngoyak karo pepujaning atimu mendut, syarate abot. Kowe kudu pisah karo bapak, kowe kudu pisah karo simbok, kowe kudu minggat ka pati le, kowe minggat ka Jiwanalan, minggat ing Mataram. Ana jujukan kemudian ning omahe Rondo Singa Barong, kae Rondo Golo utawa Rondo Sugih, kae brayate bapak lan simbok kanggo nyamur laku.
kono-kono jago. Kowe ngingu jago, adu jago ben ora ketara yen kowe cah pati. Siji sing kowe aja lali. Aja nganggo jeneng kemuda. Nek cilik tak bancaki kok gede-gede sobek kowe nganggo jeneng kemuda. Lah terus kula nganggo jeneng sapa melih, Pak? Jeneng kemuda gua. Nggo sapa? Nganggo jeneng liyane. Lah liyane terus sapa? Juari. Engko nek kula genti jeneng Juari engko malah kula sing nampa amplop, Pak. Ya Juari Yo kok. harus digawe aku kok lali. Ngene le. Jumbo karo lakonmu montang-manting merga kowe danan kayune mendut, kepranan citrane mendut. Ora ana kemuda sing ana prana citra. Jenengmu saiki Prana Citra. Ndang lunga tra, ndang lunga kowe tra. Kowe ndang lunga tra. Bapak ora kuat tra. Abot rasane atiku ninggal keluarga ana ning kabeh iki mau mergo aku kepengin nyawi jilat. Mbok menawa tembe aku bisa ketemu lan mendut sapa meneh. Ora ketangok aku kudu pisah langsung. Gusti rasa mabut bapak pisah karo kowe kok, Ger. Nek mergo wis tok karepake sing ora bisa gondeli. Sing ora bisa ngangoni apa-apa mutumu slamet kanggo kowe ya Le ya. Pak, Pamit karo bapakmu, Ger. menawi menika kasat kula saged nyawang kalian Bapak. Semanten ugi Bapak nyawang kalian Bapak. Ya kowe Prana Citra. Pancen jenenge lakone manungsa iki ora padha kaca. Ya ana sing penak, ana sing rekoso. Merga pancen lakone uripmu ngene ya lakoni. Pitunge mung siji. Mukti apa mati. Kowe calanan. Aja cengeng. Aja gampang nangis. Ya, Lah sampe kok nangis? aku ora kena tampan. Bapak, tak sampe Pak. Banyak Bapak. Sing hati-hati ya, Ger ya. Selamat. Aku sida lunga tenan kane. Anak sitok malah lunga. Kowe kabeh ta ora? Mesti aku ya ora kabeh, mesti sampeyan iso gawe Ah. anak. Wong wis tuwa kok omongan glah-glah ngene ya. Wis ngene, Piye, Pak? donga sing paling mandi iki dongane wong tuwa tumanduk karo anak. Iya. Ayo mulih dongakno anak ben anakku slamet ora ana halangan sawiji apa.